Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lagi kumpul-kumpul bareng sedulur-dulur kutut. Pokoknya vlog hari ini sore hari karo Pak Kasyono, karo Mas Sopik, karo Mas Aji, ya. Karo ngenteni konco saka Magelang Kota. Baradus barang mumpung baradus gitu. Baradus wis rada ganteng wis rada mundak. 1%. Sing kerep iku nek sing temu dhewe tulis Pak Kas. Pokoknya kali kamera ya sih malah. Karo ngopi-ngopi lho, ngopi-ngopi. Kameramene sik gak ngegame, kameramennya gak ngegame iki. Kayak ngono yang njaluk bayaran sih, ngono sih. Ngegame. Karo Mas Afik, Mas. Iki gak sedih iki Pak Kas iki manuke pangan ula meneh. Di untal ula, diramut ula. Ulane ya wis mati. Ulane diapake Pak le mati, Pak? Tojo pateni. Diapake? Pateni. Tojo. Tojo. Kurungane tak dulke. Manuke padahal larang. Ora. Manuk ombyok. Oh, manuk ombyokan ya ora gelo banget ta. Leh tuku pira, Pak, ombyokan? 6.000. Mosok 6.000 ombyokan. Jeglek. Oh, lampune jeglek lampune jeglek anjlok lagi tak uripke kabeh. Ya wis, anjlok. Lampune anjlok lho. Krungu suarane mak jeglek ngono wangan. Ini vlog sore hari karo ngopi-ngopi karo udut-udut karo Pak Kas kene kopi karo ngenteni kameramene kayak ngegame sik ben rampung dhisik ya ta. Takone kali wis nganu burung rampung urung malah guyu-guyu. Banyak kali iki kameramen ra jelas iki. Kameramen. Wingi ra mangkat napa, Bos? Wingi nganu, kena udan. Kena udan. Masuk angin ya ajar. Masuk angin. Jare anu anti air piye iki? Hah? Mau gak tekan kene ya ora gugah to, Cik. Apa urung rene iki, Cik? Tabel lho. Heeh. Karo ngenteni pembeli masterpiece belum datang ini kayaknya. Ini wis datang Pak. Koncone Pak Mus. Pak, heeh. Pak Mus iki ngendi, Pak? Magelang Kota. Karet ya ta. Nah, karet. Karo Mas Sambil Soto. ngopi. Ngopi ya, ger ya, Pak. Enak lah, Pak. Hmm. Nah, asal diseruput nah. Nah bisa nah. Wah, sambil ngopi sare. Iki nganu abad 6 apa jenenge sumringah iki wajahe piye, Pak? Tumben hari ini sumringah iki apa, Pak? Ulane wis kepaten kok. Oh, Nek urung mati kok sedih. mergone ulane Kepaten. menyergap selalu menyergap manuk kutute Pak Kas. Iki apa ya, Bang ya? Motor iki apa ya? Golek iya, urung bersih. Sik, kalau karo golek tamu soalé menteni tamu menawa. Oh, tuh, enggak kira tamune. Pemandangane kon kuwi. Udu ya, Pak. Udu tak kira kuwi ya. Udu. Tangga mobil kan. Karo Mas Opek sing arep jajal pitik, ternak pitik. KUB karo nganu KUB. KUB Singkatannya apa Mas KUB iki? Kampung Unggul apa Kampung B-ne apa? Ini iki Gimtek apa lah Oh, sing gelis gedhe kuwi. KUB. karo Elba. Nah Elba kan Kampung Petelur. Oh. Jadi khusus pitik-pitik petelur apa pitik Pitik belian? Elba pitik petelur nek KUB pitik pedaging. Apa Kampung Pedaging nek Elba Kampung Petelur.
Kampung Petelur. Saiki kok gek marak ternak kuwi napa ya? Wis pokoknya Hasilnya? nganggur. Telateni. Pokoke salam nganggur nek ditelateni hasilnya lumayan. Kudu mubeng. Uteke kaya Pak Kasih Berputar. berputar. Mumet Pak berputar Pak. Mumet kegak. Nang kamera resik banget ya Pak. Wah, kayak umur 17 tahun. Paling Oh iya. Bathukmu kuwi lho. Bathukmu. Aku ora ngomong lho Pak. Ora ngomong sampean dhewe jenengan dhewe lho. Bathukmu. Si gak wis kameramen iki gak malah aku ding kameramen lak yo aneh to iki lho. Kamera. nganu barang. Kon kameramen malah ngegame iki lho. Kameramenku iki ngene iki. Kameramen di kamera ngene lho. Kon kameramen aku malah ngegame iki lho. Engko bar iki ngono ya to. Cocok. Cik nak nyekel ngene iso ta Cik? Ngene iki lho. Iso ya lah. Ini kan ora obah kan nggo kuwi kan luwih ngono. Ah ya mau obah tambah ndredeg kok. Nek nggo tangan mah ora. Semut tok lho. Wingi kon kameramen sing di kamera apa? Wit jeruk. Wit duren ngono. Ning kebon-kebon malan. Golek sing enak to Pak Kas? Sing ngiyup konten kok sing anu garing-garing. Lah wong anu kok vlog kok. Moko sing enak dhewe. Ha kuwi boros urung gajiane YouTube karo le blonjo, wis blonjo. Duran ketan langsung kurang-kurang Pak Kas. Heeh. Ya sesuk. Sesuk gampang ya, Cik. Sing ngayem to, jangankan gur duren. Liyane duren wae mesti, ngono to. Karo duran sing kepiye sing Petro. enak apa sing kolongan. Duren. Bawor piye? Duwe apa? Duren pet. Bawor duwe. Duren bawor. Duran nganu ndi? Kali bawangan kene lho. Oh, sing pahit. Duren bawor iki duren apa to, Pak? Duren bawor iki apa? Ayo model sing saiki kok. Ya kuwi apa model apa kuwi? Bawor iki apa? Petro, duren Petro. Ora duran gede-gede. Nganu montong, Nah, ana mau. duri hitam. Wong iki nek menang oleh kandel nek aku tetep enak jawane. Hmm? Nang jawane. Nek jawane Nek kono. kuning-kuning kuwi ya. Jadi Cilik. Heeh. Bunder-bunder kae. Ning kok larang montong, ayo. Oh iya. Gede. Nek duri hitam ya larang, Pak. Bedane ning rasa Aku urung apa? tau ngerti sing hitam. Menang jeneng kuwi. Meneng jeneng. Karo sapa sing larang paling larang apa, Mas? Duren apa? tembaga. Tembaga. Untuk tembaga. Iki usum iki, tapi nek gek ngene iki awal-awal ngene jek larang, nek wis akhir-akhir kan wis murah. Yang usuman nek wis kena udan ngene ya anyep iki tok ya. Nek ora mateng pohon ya. Pak Kas nandur, Pak. Ora. Nandur kok jane ya. Ora. Gek ra nandur. Dadi ngono lho, resati duren nek wong mangsa-mangsa ngene Nandur iki. napa sabrang. Awal-awal. Pak Kas. Awal-awal iki anyep, tapi nek wis berjalannya waktu kuwi duren iki murah, engko nek wis akhir-akhir ngene iki murah. Nah saiki jek rada larang, jadi usum duren. Biasanya napa Pak? Usum duren kok bareng karo usum rambutan ini mesti bareng ya Pak ya. Bareng. Mergone iklimnya memang cuaca ngono, ge rambutan karo duren memang Tanah do tadah hujan. kuwi buah kuwi. Ayo. Tadah hujan ya. Alah ka putute gur-gur kae. Nggonku sing anyar lengen ae. Baru. Loro ki anyar kabeh ki. Nek Mas Arya sing siji tuku tapi Itu sih. sing kono wetan. Ora tuku ding utang. Aku ngiyu siji. Kuwi kan bawa siji anakan lokal ta. Ya iki cemani lokal, iki crossing yang siji. Kaya ana kae irung damuni sesuk ge latihan kae sing tak krodong-krodong ae.
Wis nggo silver ta Mas Opik, tak kancani. Oh, silver. Silver karo cemani. Kayak tak gone Ciro lupat karo paling Jatayu karo Lumbung. Lha ngenteni arep latihane suwene ra umum ya ta. Iki tak ternak lanang wedok. Iki nggon adikku crossing karo cemani. Wis urung ji. Menang kok suwe tenan to. Aku 5 menit. Membengi nganu sih. Jajal Mobile Legends 2 sesi menang terus. Ayo Delala. awal-awal. Midun sesi dadi JM to, tapi wis munggah epic meneh. Bener lho. Bar tak download terus tak iki bedane sapa ya ngono iki. Bar tak download terus tak hapus, engko download neh. Ning otomatis langsung mlebu iki. Ya iya lah wong asal akune sih saben biyen kok. Heeh. Ora usah nglebokke sandi, ora usah nglebokke email, ora usah. Otomatis langsung mlebu. Sesuk nggo pira Pak le latihan? Oh, pitu. Iso ning gowo piye? Ayo papat. 6 wae telu-telu kan iso. Pitu ning nggo piye? Masih mburi telu mbok sing ngarep siji. Kurungan sing cilik Seneng sing ndi ya? Denglabak seneng kabeh. nggon. Nggo 6 telu-telu. Nah, orang gawe model kok kerombong nggak Pak? Kerombong, tidak kemburi. Jadi YouTuber ini penak Pak, waton syuting ngono ta. Soale channel iki sing vlog to, ora nang kutut iki. Diupload ning sak-sake. Wis urung Cik, gocekke Cik. Oh, sewu. Karo takon ajar ngene iki lho. Ning nek ora oke omongnya nganu susah nek YouTuber ki temane entek terus mandek. Gitu. Bar ngomong iki ngomong liyane ya Pak. Kudu cerewet. Apa? Ya ora kudu kok. Kan sing di video ya kudu pinter Melu kok. omong. Melu omong. Ning beda Pak. Wingi biyen tak video kok kaku saiki ora apa. Resepe apa? Biyen tak video Santai ora sepaneng. ora sepaneng, resepe ora sepaneng. Karo apa bathuke apa Pak? Ombo kita. Ombo. Jadi pinter lho iki. Protoli. Ini kan anu Mas Apek, tak omongi ngene to. Bakas, rambutmu disemirneh apa kok ireng? Ora ngene ta. Beda dolan. Ya ta. Beda ta. Protoli kok. Ora tali ya. Brodol. Anggere 20 kilo kur produke Masterpiece nggonku nek adol aku ki 20.000. 20.000 ki para pedagang dan jipuk iki tak sepilke. Oke, Masterpiece. Produk Masterpiece ya. Masterpiece 20.000. Ketan hitam ngene iki 15.000. Kukilo spesial derkuku iki ya 20.000. Iki spesial derkuku. Iki Masterpiece perkutut, kukilo spesial perkutut 20.000-an ya. Murah wae nek adol ya. Tes kene kae. Oh ngono lho. Karo kutut-kututku iki koleksi-koleksi. Si Sembrani, Lumbung, Jatayu. Iki rung ana jenenge, iki rung ana iki Siliwangi. Iki Langgeng. Langgeng. Iki apa ya? Loro jenenge apa ya? Mas Apik loro apa jenenge Mas Jawa sing apik Mas?
Silver ya apa jenenge nek? Sing apik apa, Pak? Kayak jeneng Jawa sing apik apa, Pak? Kok gareng karo Bagong. Hah, gareng karo Bagong wis umum liyane. Masa gareng karo Bagong. Abimanyu. Cocok kuwi Abimanyu, heeh. Abimanyu wis tau tak gawe jeneng ya, nek apik tokoh pemayangan liyane. Jangkar Bumi. Jangkar Bumi. Jangkar Bumi apik ya Jangkar Bumi. Kaya wagu sing Jawa. Jawa apa jeneng Jawa? Apa, Pak? Lho, wong Jawa kayak kon gawe jeneng Jawa angel. Antarja wae. Ini. Antarja. Ini. Nah, iki wis 15 menit gak sar rampung jojeki. Jojeki yo kamera. Kameramen aja ketok-ketoke wagu kok. Yo pakas yo. Yo kameramen kok. Diketokke iki yo. Ji, iki kan arep manukku loro, rumono jenenge. Kasado-ado setengah badan wae ketoke raine. Ya wis. Yo, Manuk kan loro ana jenenge. Apike kayak jeneng apa sih? tak kei jeneng anu wae sing apik iki. Nabi lho, sing ana maknane. Nganu apa? Aksara Bumi. Wes, apik kuwi. Aksara Bumi, aksara bumi. Iya kono kae. Abimanyu sing siji. Kurang siji apa sih? Sawala, Data Sawala. Apik iki. Ah Jawa. Antarja. Antarja wis biasa. Layangan sing kepiye, Pak? Anake Gatotkaca Antarja. Antarja. Antasena Antarja beda. Antarja Antasena Gatotkaca anake Werkudara kabeh. Antasena ki ra iso basa. Antasena wis ana wis umum kuwi. Kuwi gara-gara dalang sing anu kae lho. Abimanyu. Abimanyu terus iki apik liyane. Sapa kae sing mlebu sing anjuk nang geni sapa jenenge? Sengkuke apa? Sincaki. Sincaki sapa? Utama apa? Kudu Sincaki iki sapa sijine? Setiaki. Setiaki. Sincaki Setiaki. Pahlawan. Ya kuwi pahlawan ya kuwi. Karno. Pahlawan anu, pewayangan. Oh. Pametiangan ya kuwi. Bumi Srama apa? Udu. Sincaki iki sapa sijine sing anu iki? Jengkuni. Tuh, Sincaki iki Wisanggeni. Ya. Wisanggeni. Apik. Wis ana ya wis anggene. Wis ana, ae wis ana. Pak Joko. Wisanggeni, iku Wisanggeni Antarja Antasena kuwi sak nganu kuwi sak lebare Ramayana to Pak Kas. Kuwi nganu kuwi kuwi iki karangane nganu Sunan Kalijaga. Neng Kuwi karangane Mbah Kas. kuwi neng Jatuh sak Indonesia lho. tenanan kuwi ya kuwi Ramayana ra ono anan Jawa tok kuwi. Heeh. Wisanggeni Antarja Antasena sijine menes apa kae? Nek ora jeneng pewayangan Jawa ning ora jeneng pewayangan apa. Kaya kok aku jenenge lumbung iki ana maknane. Oh, harus Jawa ngono ya apa ya? Alah, malah sampah. Iki ana telepon barang iki. Ayo ki sing arep rene. Paling heeh. Ya, berangkat piye iki? Serampung sik wae.